kok tapi bojone pacarmu tak sili yen rapena tak baleke ae sayange wes suwe bojo nanging aku wis aja tresno aja tresno nangso rasane ngati rasane ngati yen aku ora klakon melun duweni Bu Ros, yang mana ke Bu Ros ke? Mau ikutan aja, oh Fitri jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut turung rondo ojo direbut Ibu Ros, kayak punya jambu alas bersama Nyung Soponyono.